Takala narpa Kresna kan tulus anyapraring Persiwara Jatnawi Uta Nata Kresna lan ngandika Yayi Prabu Haywa Kawula nuwun sewu amik pasang Kalimantabi tinebening tulak manut dumawing tawang tuwan Dewaji kula ingkang putra ing Traju Trisna pun Sitija ingkang sowan wonten Stinggil Binatarata negari Dwarawati mriki mboten langkung sembah pangabekti kula mawan tumanwa kunjuk sandhap padha paduka Kanjeng Rama jagat Dewa Bathara jagat Mangestungkara iya Bama Narasura banget panarimanipun Rama dene nganti semono sih kadarman lan pakurmatan ing nduk caosake marang pun bapa. Dasare ripalungguhane iki wis sakrepe lamun to pandurung pangestuku muga nduk tampani Sitija. Lho inggih Gurawalan anggen kula mundi. Kinandhi tangan kula kalih mugi andadosaken jimating gesang kula Dewaji. Ndak sawang katon sumengka pengawak Bajra Sigra kang mawa gita semune nggembol wigati. Ana parigawe apa Bama Narasura? Haduh Kanjeng Rama. Yektosipun waleh-waleh menapa anggen kula sowan wonten ing ngarsa paduka Njeng Kanjeng Rama, yektosipun kula kepingin nunggak semi lan nderekaken jiwa luhur ingkang paduka tindakaken kangge srana hayuning jagat saisinipun. Monggo sampun cetha ngeglo tanpa warna bilih paduka menika socaning rat abaring jagat. Pangijawantahing Sang Hyang Wisnu dewaning kabagyan ingkang tetela badhe andum kamulyan tumrape bebrayan agung. Nah, saged-saged jinajer minangka dados anak utawi putra kula kepingin nglestantunaken lan mbacutaken dumateng Dharma Paduka Kanjeng Rama kanthi srana nyebar lelabetan ingkang sae lan luhur. Kula menika kepingin lan kumacelu gandeng paduka menika minangka paranpara tumrapipun para pepunden Pandhawa ing Ngamarta. Tanpa beda kalian Bama kula inggih kepingin lan kumacelu ngramakaken gesang kula kangge srana kamulyan lan ugi kautaman ingkang dipun tindakaken dening pepunden kula Brata Pandhawa. Nah, mongko ripalungguhan samangke kabar ingkang sumebar warta ing rata Jawata badhe ngandhapaken kanugrahan anenggih wahyune Senopati menawi mboten lebat naminipun Wahyu Topeng Waja pramila saking menika tartantu langka saged kasembadan menawi kula pribadi ingkang anggaya wahyu tanpa pepayung lan pambiyantu saking paduka Kanjeng Dewaji. Monggo Dewaji kangge srana anggen kula badhe mbacutaken Dharma Paduka. Kula nangis, kula nyuwun senjata pitulungan dumateng Paduka kados pundi srananipun anggenipun Kanjeng Rama makarti lan tumindak bakenipun ingkang putra Bama Narakasura saged anggaduh
wahyune Senopati satemah kula saged dados Senopati Ngamarta minangka tandha katresnan kula dhumateng para pundhen Pandhawa Dewaji. Miat langening kalenggan segara pandamuncar tinon ular kekoneng surem sorotit tanpa adang kasor lan pajaring purnameng gegono dasaring mangsa katiga himohana wengring ujung ancala jagat Dewa Bathara. Ya nggih Buma Narasura. Lamun ta putra duwe gegayuhan ingkang luhur lan becik yen wong tuwa ora mangestoni lan paring panyengkuyung yektine dosa apa sing bakal ndak sandhang. Ripalungguhan iki mara gage ewang-ewang ana ndedonga. Pun Rama bakal munggah ana Kahyangan Suralaya meminta marang Sih nugrahane Sang Hyang Jagat Pratingkah bakal ndak budidaya supaya aku bisa amandhangi wujude Wahyu Senopati lan tundane bakal ndak paringake kelawan jeneng sira Buma Narakasura. Ning lamun to jeneng sira bisa anggaduh kanugrahan iki aja kebangetan anggenmu marem. Ewadene lamun to gagar wigar anggenmu gayuh wahyu. Aja kuciwa lan aja banget-banget anggenmu nutuh marang pun Rama ya. Mbah kuling umiring Jengkar Paduka Dewaji.
Ramyang jagat wetan moyo-moyo jagat kilen yekti dudu soroting Surya Candra ndarung yang karpika ananging gumlare Kahyangan Suralaya ya ing Junggring Saloka gedhe pangaribawane sumerbak mawangi maweh rasa mulya sumunar merbawane ingkang kepareng lenggah wonten ing Bale Marcu Kundha Manik hanenggih tetungguling para Jawata awewisik Sang Hyang Girinata ya Bathara Guru ya jagat pratingkah ingkang kadhep dening kamituwaning Dewa Jawata ing Suda Pangudal-udal Sang Hyang Narada ya Resi Kaneka Putra ucap nalika ing mangke nampi sowanipun Narendra ing Ndarawati Sri Bathara Kresna gupuh-gupuh ya manembah mring pepadane Sang Hyang Girinata Dewa Sugata marang soreng terang lir sapada tumiling hangulati puspita metemindah kang warni midering taman hanon sakarwarasiki Astungkara sidam sekaring bawana langgeng ulun waspadake ingkang munggah ana ing Kahyangan jumujuk ana ing Pendhapa Bale Marcu Kundha Manik
titah pujangkara Narendring Ndarawati Kaki Prabu Sri Bathara Kresna padha winantu Basuki anggenmu sowan Narayana. Kawula ninggih Pukulun. Wilujeng niskala niring sambi kula anggen kula sowan mboten langkung sembah pangabekti kula kunjuk wonten sandhap cenila paduka Sang Adi Pukulun. Iya. Danardana wis ndak tampa gawe bombonging rasa prayogakno anggonmu sowan. Matur nuwun pangrawuh boten kirang sekeca anggen kula ngabiyantara. Pukulun Sanghyang Narada sungkem kula kunjuk Pukulun. Dalah berkenjang Pak Pong Warudaya. Iya. Kaki Prabu Ndarawati wis ndak tampa, ora liwat pangistulun wae tumrap lawan jeneng kita Narayana. Kawula ninggih Gurawalan anggen kula mundi tinampi tangan kula kalih mugi andadosaken jimating gesang kula. Nyuwun pangapunten. Dene kula sowan tanpa piniji lan nilar ing tata krami, cumantaka minggah wonten ing bale Marcu Kundamanik mriki Pukulun kaliyan matur. Kula sampun saged anggerba lan saged anggagapi bilih Jawata badhe ngandhapaken wujudipun Nurbuating Gusti Wahyune Senopati ingkang sinebat Wahyu Topeng Waja. Mongko ripalungguhan samangke wonten titah Pujangkara putranipun para Pandhawa Narendra Muda Pringgondani ingkang ripalungguhan samangke nandhang sangsaya anandhang roga utawi nandhang sakit madha saliring sada. Menawi saking panggerbaning manah kula kanthi mandhapipun Wahyu Topeng Waja satemah tinampi dening anak kula Pringgondani menika mangke dados sarana waloyanipun Gatotkaca pramila saking menika kula mesakaken sanget kalian kawontenanipun Kaki Prabu Pringgondani menawi wonten keparinging penggalih Pukulun daya-daya Wahyu Topeng Waja kula suwun badhe kula pondhong lan kula boyong dhateng negari Pringgondani badhe kula paringaken dhumateng anak kula pun Gatotkaca supados walaya jati satemah saged netepi dhumateng darmaning kasatriyan lan darmaning kanarendran Pukulun. Tan samar pamoring suksma sinoksmaya winahya ing asepi sinimpen telenging kalbu pambukaning warana karlen saking liyep layap bengaluyut Hong ilahing awik namastu namasidam Kaki Prabu Ndarawati kaya pertitis lan bener ingkang dadi atur kita tan wurunga Jawata mung bakal nayogyani tur dasari ingkang pinacangake dening kodrat krep nampa kanugrahan Wahyune Senopati ora ana liya kejaba bocah Pringgondani Sitetuka. Mula kang mangkono Narayana Maragagi maju lenggahmu tampan ana kanugrahan Wahyu Topeng Waja iki nggih Narayana. Kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Dene paduka kepareng ngabulaken panuwun kula. Daya-daya kula nyuwun pamit Pukulun. Ya Narayana. Duga-duga digawa ngati-ati aja nganti keri. Mudhune kanugrahan yekti bakal ambabar katentreman jagat sawegung Narayana. Adik Guru